Penonton agak minggir sedikit. Petutuk. Iya. Penonton harap mundur sedikit nggih, nanti katarak reoke. Menika Bapak ingkang ganas. Iya. Slompret ngampret kampung ongkong kandang reyok katipong imbal ponange loro slendro sarompet belok jaranake pangnyongklang marake ngidor macan mangap megap bojang ganong aliang lemprah wis cocok gongang reyo pranyata gawe gamito iya Geget kalbu rasa
Tolong jaga mas hati-hati. Wayah wengi dan timis ora wis tanyo kang tometes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah kekalbu rasa kang tampet agawe lara dadaku lewat kembang kangen muga bisa dadi kanra tangga kangen iki kadang uyung rena wengi sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni balimu endah manis esamu lewat kembang kangen iki wujud katresnanku caritane wayang Ramayana ing nagara Alengkatiraja Ratu Putra Rawana Raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman si kedhek putih sawataman Sinta tidak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih wela kae anu diapa pokok melong waao padha pati tomlong omah gedhe obong dadi kapungkur hatiku kang suwur mekar mantrung sumping kumawar kang kuning kang
dadi sarana tandane wuyung mangkene rasane kang lagi tandurane marem tanah sakawe sengsa muga-muga terus grembaka sateruse ya wis kapungkur atiku kang suwur mekar mangklung sumpengku mawar kang kuning kang tapate ing pinggir jelangkung dadi sarana tandane wuyung mangkene rasane kang lagi mate tandurane marem tanah sakawe sengsa muga-muga terus grembaka sateruse gawe sangsam sowe-sowe tansah grembaka sateruse wis kapungkur atiku kang kuwu sekar mangklung sumpengku mawar kang kuning kang telanggung dadi sarana tambane wuyung mangkene rasane yen lagi mate tandurane marem desa gawe sangsam suwe iya Iya, awas. Tridu tetap tiap betul
kata